Iki bocah sing iki cetokan aku dek sing kalau sing modele melok-melok. Iki saiki dadi pancare kalau mantanmu kan. Terus lek aja ngene. Meme seru pro meme. Bisa ceruan kejuran beku. Ceruan. Kejuru mahno. Ceruan. Nanti aku arep ning Jogja ndelok kos-kosanku sing sitoke. Engko kamu tak duduk ya kos-kosanku sing ning kene. Duduk yo. Yo. Oke. Yo tak duduk kos-kosanku ning kono kae. Ayo. Sadar. Mbak kos-kosanmu saiki. Iya, iki lho anak loro. Badanku ki tak kon. Bruh. Kok anak ibu kos? Anak apa, Bu? Iki lho tak kon njogo kos-kosanku. Aku arep dolan nang Jogja ndelok kos-kosanku sitoke. Oh, alah. Ora wedi corona aja ya, Wan. Deh. Mematuhi protokol to. Ya wis nek ngono hati-hati ya, Bu, ya, Pak. Jan Kok sik suwi to? Tukang ojek iki. Ya wis sadurunge aku mangkat, adewe ngomong mandi sawi. Yo ning kono jaga kesehatan yo. Yo piye yo ngene iki. Hati-hati. Terus dino gak mending kono. Paling ora 2 mingguan. Lah gawean mah akeh men. Ya iya, dulurku ning kono ya akeh. Lek mulai aja lali ora oleh lho. Iya. Yo wis ben tak lakoni sak kuat-kuate atiku. Kancaku nyandi ngene. Suwung mlaku sak mlaku senen bapak dolan renek kanca saiki. Weh, jane kok, jan. Urip kok mengkene. Mas, Assalamualaikum. Nggih, nuwun pangkat daleme Mbak Meme. Oh alah, sampean munggah rono. Baru belok kiri lurus wae. Nggih, nggih. Matur suwun ya. Nggih. Sampean munggah terus tuh. Apa? Endi omae? Aku iki dicek. Wis wae. Endi iki? Paling kaya nek mbak-mbak ya akeh. Parane ya. Mbak sing ayu dhewe. Apa bener iki daleme Mbak Meme? Nggih, Mas. Pundi Mbak Meme ne? Kok Nggih, iki tak puter sik nggih. Ayo Mbak, barangnya didekane ngarep tunggal. hati-hati, Mbak. Hati-hati ya. Iya. Berangkat. Kemarin yang ndi yo? Tuh. Ya ini lho. Oh, apa piye yo? Iki karo ngeprank kayak mudin jak mati masuk iki lho. Yuk. Udah. Nanti barangnya rono yo. Yuk. Jadi kan sandi. Jogja mau sudah ya? Kamare. Terus aku boleh kamar mana yuk? Mari. Yuk. Iki to Mbak, maksudnya yo. Nggih, Mas. Matur suwun yo. Nih, mari. Wah, kok sano ya? Gimana aku yo? Nanti Yo ngeprank kayak mudin to. masane kowe arep ngeprank mudin ajake kok. Kapan bisa ora tau ngerti prank. Yo sik kene tak nutas lisi tak sik dulu sik kok jagongan. Sik sitok ya. Molinggo ning kene. Cewek to sedong loro. Ya ben aku ngarep. Lah kene. Ya wis sik. Iki lek gedangmu cucu. Iki panganan. Tak semangane. Yus panganan Aku gosong-gosong. Nyatune anu e. Asli, demen aku. Kena dehidrasi. Wis piye iki ngeprenge piye ta? Jelasne piye. Ngene.
Aku yo, awake golek kerdus. Heeh. Tapi sing lemah jero ne. Heh, Aku sing ngetering kok. anu iki arep truk Ferdi Paleka. Yo. Fer. Cowok ini. Oh iya iya, kayak engko sanune kena anu ya, kena polisi piye jare. Ya, Terus bekerja sama oh ya, Pak. bekerja sama karo Pak Jokowi ya. Pak Jokowi. Iya lho. Pak Jokowi yang ngono. Orane banyu to. Ngelak. Oh, alah sik banyu nek ra. Iki apa kowe? Eh? Eh, lagi banyu udan e. Enak. Wah, sing legi lho. Ya sik lekno ya tak jumbuke sing legi. Apik iki. Lah iki wong ben iso mlebu. Aku enak. Goblok. Terdia dilane nerane banyu legi. Nah, Yo. tumi aneh. Ora, yo ambok sini gimana yo. Ambok sini yo. Piye? Yo wis ning jero, Pak. Kene-kene iku kene. Taruh dibahas engko piye yo. Wong, Pak. Kene gede sih. Wong iya iki ra kabeh iki yo an. Itu nggih ngapain model. Bisa ini apa penak? Heh? Bisa ini Omah itu. Berdua itu ya apa? Yo, ada kowe. Wah, aja buka. Ben iki terboni titik ngono enak yo. Ben terutuh ngono yo. Susu saiki. Model. Arane opo yo? Kene jaket sip. Helm sapa iki? Yo yo yo, kek budal kek. Yo, Kasih. kayak motor kayak kok. Kae iki. Sik, tak pamitan karo ibu kos sana kowe. Mbah, sing di kos aku kok. Kowe. Kowe to. Wis aku tak pamit sik. Bu, aku izin nih arep metu sik. Iki anak sing ulang tahun kanca kuwi. Sampai selang tahun. Mana bawa kancaku? Wis tak dhisik yo. Yes, Aman, iya. kos tak kunci kan. Ya, ada di. Yo yo. Zakat. Terus, ya yo. Kowe tan kena tak perne. Yo wis wis no. DP. Maskermu, masker. Jadi ning arep opo iki? Yo ngarep. Arep yo. Kok sukses. Karo metran yo. Jan. Ajan yo anu ngomong ulang tahun. Jadi ini sing ulang tahun. Sopo sih? Oh, jadi ulang tahun, Dek. Wis ben di prank yo. Tapi yo yo. Bah. Dia kayak kemasukan gelas ini piye ya? Oh, ini jak kerja ya. Iya, mari nek usum iki lho, usum kopet. Alah, kuwi Virus edian iki. penyakite kok Cina kuwi. Cina iso nang Indonesia piye oleh mudik. Awake sing ngene ra oleh mudik. Iya. Ngene iku usum pengen dibuat nek rezeki. Lah iya, Pak. Kok ceblokan kok langit apa-apa. Sembako. Sembako duwe ae. Ah iya iki. Hujan uang. Hujan uang paling motone wong langsung ijo kabeh. Sidane ora nek bakul lek hujan uang. Uraan ya neng ndi wae. Oh, tuwek barang ora diutek rumah aku. Anu Ngemes. apa jenenge iki? Alah, ngeret suketek. Anu, Sampai temen jauh dua mene-mene. Wah. Cinta enggak. Wah, ada urung sak omahnya aku lho kok rit. Kena iki makan wedhus. Wedhus yo entek pakane. Iki mangkat kono. Tak masak yo. Iya. Iya. Hati-hati. Hati-hati. Ora gawean ini ngenteni rezeki nyeblok. Ngenteni udah duit. Enak iku. Opo ah? Ngene musim corona udan duwe ijo matane. Ya sapa ngerti. Weh, bener ya. Sip banget. No bener niki dalme Pak Parlan. Oh nggih. Napa Mas? Niki enten rezeki.
Dan dongane Mbah Mudin to wong. Lah iya, saking Covid iki kok. Oh, saking Covid. Nggih. Bantuan Mas ya berarti. Nggih, bantuan. Oh, Sun, nggih, Mas. Nggih, matur suwun, matur suwun. Atas kerjasamanya. Nggih. Yo. Apa yo? Lah iya, kok enek-enek. Duit. Monggo, Mas. Abang. Monggo, Mas. Hati-hati yo. Yo. Abang jerone. Lah iya, Terusane apa? Bantuan Covid untuk Mudin Parlan. kan. Terus dibuka piye? Yo. Dibuka yuk. Iya lah buka dadung koyo ngene. Koyo ndaduk sapi. Masalah. Piye lho iki? Lah yo dadung kewan lho. Masalah. Opo iki? Kecewa. Godhong. Kene pon badok wong. Masalah iku opo lho iki? Kuwenene Opo lho iki? Beh. Sopo yang ngejane? Gayane sopo iki? Bu, mosok pemerintah koyo ngono. Lah iya. Ketoke cah nom-nom iki. Heeh, gayane pokoke, gayane cah nom. Tuh, kaya ndak duwe tata krama blas. Bu, uteke ndak jalan belas. Peh, wong tuwek iki dolanan Dik Mudin kok motor kok yo nek sak jam suwene. Jangan ada teko-teko. Mayo ora adoh jane. Yo, ayo, golek yo. Ayo, yo. Pak iki. Weh, piye? Masuk. Masuk. Piye? Ayo kita ngarang kok ora uber. Mare wong bahaya tuh. Bilang katane kok. Wis bawa bola. Tanggo kita licet. Yo. Yo. Parah yo. Pol. Jangan yo antare Mbah Mudin yo. Iki mencurigakan iki motor iki. Jaket iyo. Jaket iyo, helm iyo. Karek sindi iki bocah e. Lah iya. Wes, iki Tanda tanya iki. sik. Kayak iki dong, guys. Iki wis mencurigakan iki bocah. Lah iya, kayak iyo iki. Jajal tak wale sik blangkonku. Wah, iya motore. Oh, Kayak iki to, karek sindi iki bocah e. Kowe ndak apal kelabine Mang? Mari jaketan, Mang. Lah iya. Ketara di iki lho, Mang. Oh. Wale iki gitu. Tak apal. Kita tenan. Iya, padine piye to maksudnya kok? Yo coba. Ora ele to, Mbak. Wong kuwi lho ulang tahun. Ora eling to, Mbak. Mbak Mudin lho ulang tahun. Ulang tahunmu, Mbak. Ulang tahun ya, Mbak? Iki mah tanggal 32 wis ora apal. 32mu. 35. Oh, iki goblok. Kali. Yo. Lo tanggal 35. Tapi lo sepurane sing pake tenan, Mbak. Wah, anjen yo. Jak duit apa iki tenan. Guru-guru ki ra oleh kerja, arep Enggak ngadu. Oh, alah, cara jadi iki ngeling aku. Oh, Pak. Podo kene yo ora duwe. Ora duwe duit apa kemasukan belas. iya. Iki lho guru-guru iki lho. Iki Oh, Covid 19. Wah, Covid iki. dicek. Motor dicek iki. Yo wis lah. Mulai saya. Oh, iya iya. Tidak. Iki. Woi, Aku iki berjalan to. Ya, mulai. Yo, mulai. Mulai. Wes, bar. Wis semuanya Yo, yo. saja. Coba yo. Jangan lupa like, komen, and subscribe dan share juga ya. Terima kasih, matur suwun.